tansah marpamoring sukma sinumaya winaya sating su musuping rasa pisan cedak oning papan panembah nggon kuwinto marang kano grahaning Bathara nanging yo kene wis wani jugarke marang aku mongko nggon kuwon semeti kuwi durung ana kampungane kok dadak kok jugarke sing mbok goleki kuwi apa Suryodana Kanjeng Adipati saderengipun kula nyuwun pangapunten kalamun ninggalaken buku tapsila konjuk Kanjeng Adipati maliutuh duh Kanjeng ngantos kula wantun minggah wonten ing sanggar palanggatan jugaraken panjenenganipun Kanjeng Adipati ageng minta pring jawata jalaran wonten kawigatosan Kanjeng ana wigati nggih banjur wigatine ngapa Suryodana wigatosipun sasampunipun kula tunduk pemit wonten tebes piringipun Kadipaten Argapura ya piye dadak angrayoni wonten rawuhipun Sang Maharsi Candala Maharsi Candala nggih kowe ngapusi kelawan aku menawi kula goroh pidana menapa kula mboten badhe swala nek ngono enggal dilarang petih Si Candala nak Mas Adipati Waryuda saderengipun kula matur langkung kathah
Nggih. Bekti kula mugi konco. Mangas tungoro pujara ayu. Mugi mimbono gesang kula panjang yuswa. Sak kosok wangsul handika. Nak Mas Hadipati tansah winah piyon Bagaswara. Sedaya kala pikantuk pangastunipun Bapak Si Candala. Inggih. Kula tansah Bagaswara kalis ing sambe kala. Swasana ing Argapura nalikanipun kula minggah mila pancen kawong tenanipun adem ayem. Lho niki beneh kalian kadang-kadang kadipaten wewengkon Kutha Raja Hadipraya. Nyuwun sewu. Napa sebabipun wonten ing Argapura katon adem ayem jalaran pikantuk sawabipun Bapak Si Candala. Inggih, mugi salaminipun manggih ing kabagyan. Nanging nyuwun sewu. Nggih, monggo. Kok ngantos karaya-raya Bapak Si Candala tumapak wonten ing Argapura napa wonten wigatos ingkang badhe pun dawuhaken dhumateng kula? Wonten warta ingkang badhe kula aturaken panjenengan. Warta menapa? Kabar layu menawi kadang dalem Kanjeng Adipati Saparti Brojo dalasan ingkang Kangmbok Sapartiati sampun pecah guru. Lajeng kados pundi guru? Adipaten Sonya Pringgo sakmenika bedhah. Sampun bedhah. Bapak Si Candala inggih. Sak sampunipun kula nampi dawuhipun Bapak Resi Candala kados dipun samber gilap sak lebeting manah jalaran. Kados pundi kemawon Kakang Dipati Saparti Brojo Kanggo Sapartiati inggih menika kadang ingkang banget kula tresnah. Kula pitados nanging nyuwun sewu sedanipun Kang Mas Dipati Saparti Brojo Kanggo Sapartiwati anjalari bedhahing Sonya Pringgo menika ingkang jalari sinten? Sekedhik kula tak ndongeng Nak Mas Hadipati. Monggo. Nalika Lesanpura mrengkang pranatan panembahan agung ing Kutha Raja Hadipraya satemah perang. Lesanpura dipun dombani Resi Jimbonanom Pangeran Sepuh Danawilapa Manggala Yudha Utara ngantos komendan tiyasa guna gugur ingkang sampun manunggal kaliyan Sonya Pringgo dumadakan wonten jagoenggal nami Sudira sakmenika gelar Manggala Yudha pinasan dening Prabu Lesanpura mbedah negari-negari ingkang sampun dados kabawah kaprintah Kutha Raja Hadipraya sepindhah Kadipaten Cakar Bumi, Kadipaten Puser Bumi, Kadipaten Jangkar Bumi
Sonya Pringgo. Sasampunipun bedah Sonya Pringgo saniki dados tapel wates Tanjung Anom. Monggo kabar sing kula tampa lereking Sonya Pringgo badhe minggah teng Kadipaten Nagapura tumuli ajeng Aldakarata ngantos tapel wates Gunung Macan Putih. Nika kedah ngatos-atos jalaran para ajar lan resi ingkang sampun manunggal kalian kutha Raja Adipraya dipun pisah. Kula candala wonten Sonya Pringgo, kula lanting wontening tapel wates Hajar Titipati sapunika pisah saged kemawon Argapura dipun bedah Manggala Yuda Sudira Tanjung Anom. Niku Mas menawi dipun gagas pancen boten saged sinambi enteng. Nggih. Manggala Yuda Sudira saking Tanjung Anom Nggih. anggadhahi senopati Cundaka ingkang dipun dol-dolaken Manggala Yuda Sudira Kalih lodang toko ampuh kabeh. angin nun sewu. Nggih. Argapura pun dipun samekaken Sonya Pringgo Aldakarata cakar bumi lan pusar bumi jalaran kula anggadhi kapitayah. Nggih. Wonten ing Argapura satunggaling tiyang sepuh nggih guru kula wonten sanes kejawi Bapak Sitandara. Nggih. Menggah kula nak Mas. Pripun? Panjenengan gadah putra Sabta Satriya ingkang mumpuni sadurunge dijajah Tanjung Anom nek saged ditimbali penjajah Tanjung Anom. Aja dikangelan tumapak ing kasatyan dak piji swane putra kula pitados tika luwih mumpuni katimbang ingkang kadang sapati kang swasta. Kene. Kadang-kadang sami semua. Pripun guru? Putra-putra kula. Wah, monggo Kang Mas, monggo. Monggo. Kula boten pangling Kanjeng Pangeran Waryono, Waryaka, Waryata, Waryadi. Pak iya, Kakang Patih. Lah niki Warsariman Niki anak sampean sing riyen lair keluron. Oh nggih niki. Pripun medal sak menika? Wah, jan. Pripun? Gembelo. Nah, Mas. Ada apa sih? Enggak ada pira. Wong tengkau pangancing. Apa ya ngono. Putra panjenengan anyar nih. Nggih. Wonten menapa? Nuwun sewu. Monggo dipun aturi. Kok niku pinanten mriko. Mas, Sampai niku mriki Kang Mas. aku teng mriku. Kon mriki mawon. Putrane Rama bocah bagus, bocah genok gebleng. Ngenyek Rama kowe. Lho kok ngenyek iki piye? Ngenyek niku pripun? Arupa ngene kok ganteng niku. Nek wong ngarani kae Sariman, apa Wariman? Pariman.
Putranipun ganteng-ganteng. Nah, Keng menapa kula kok kados mekaten, Rom? lho, sing luput kuwi biyen ibumu kok, Rik. Kok ngoten? Iya. Rikala ibumu nggarbini sepuh. Nyidam kok imu kirik, dadine tukule ya kaya kirik. Matur suwun Rama. Menawi tok mekaten kula menika pamembo-membonipun asu Rama. Aja kaya ngono aku mundak ora iso omong iki. Wah, anak kesayangan panjenengan. Oke. Rama, Iya, kepiye nggih, manut panjenengan kula. Manut anggere manut mongko urung tak dawuhi kok manut iki kepiye. Dereng mireng kabar lho. Tansah sendika dawuh. Lho. Piye to? Romo kuwi durung paling jauh kok sendika dawuh. Sampeyan iki takon. Kene Panjenengan iki putra pengayoman wonten ing Kadipaten Argapura kita. Kedahipun urun-urun rebuk majunipun Kadipaten Argapura. Aja tembunge mung manut lan manut. Ngoten. Kepareng matur Rama. Iya. Menawi telepat agung tansam. Pancen kaya ngono ya. Apik. Kalih jumeneng. Apik wis mapan. Alon Sastrane ampun liwatan. Suwan kula wonten ing Pendopo Agung menika. Iya. Boten ateges kula menika sowan karep kula dhewe. Nanging kula kancane kalih kula dikancani. Kancane iki kalih abdi-abdi kula. Rama menawi Rama badhe ngersakaken menapa Rama? Kula manut dumateng Rama. Terus piye aku mau Ya, iki putra siji kok ngene iki kepiye? wonten dawuh napa Rama? Rama paring dawuh kelawan sliramu, Nger. Nggih, Rikala semana sliramu ndak pasrahi nom-noman loro cacahe supaya digolontah didadekke magangan ya prajurit ana ing Argapura kepiye. Matur. menawi to babagan taneman yen pasrahaken dumateng kula. Ya. Lajeng kula pasrahaken dumateng abdi-abdi. Dipun pasrahaken kula, Rama. Iya, sak banjire Kula boten ngertos. salajengipun Kula pasrahaken Adi kula Waryaka. dipun pasrahaken kula, Mas. Salajengipun kula pasrahaken ingkang kadang kula. Lah banjur kepiye? Kula pasrahaken Eko Pranoto. Terus Rama. Iki piye to? Nalika kula gladhen ora mboten betah. Kula pasrahaken Paman Patih Suryodana. Nggih, pancen estunipun kados ngaten nanging sareng kula niku sarang badan kula priyak kula wangsulaken dumateng Sariman mulai. Piye nggih? Dibalikke marang sliramu piye nggih? Kali. Lanceng menawi kersanipun Drupatih memang satu. Nanging kula ugi nyuwun pamrayogi dumateng Bapa. Pripun? Pertakene kuwi ya Pripun putu panjenengan kados ngaten iki pripun? Menggah pamrayogi kula. Nggih. Menawi Mas Waryaka. Waryaka mboten pantes. Piyambakipun dereng mumpuni. Oh, ngoten. Nek Kakang Patih wis kesepuhan padha karo aku. Nggih. Mesti wis lalitan. Nggih. Biasane sing penganyu luwih mumpuni. Langkung sae dipun pasrah. Nggih, kadang Sampai ada Rama. Iya piye? Kandeng kabeh wau sedaya kabeh sedaya dipun pasrahaken dumateng kula. Kula pasrahaken dumateng panjenengan. Lho. Rama ki wong tuamu sing ukir jiwa ragamu ya, Nger. Ngoten. Kok malah kok pasrahke Rama ki piye? Kuwi mono ora jejibaning Rama, ning jejibanmu ya tanggung jawabmu. Menawi to sedaya boten saged. Tapeksa kula iki pageng tumindak. Yen perlu kula patenane kabeh. Lho. Sing arep kapateni sing wekdal niku sinten? Mbak ngelu dasku. sing arep kapateni iki sapa wae? Mongko kae kadang-kadangku kabeh. Lah ya niku sapa senapate? Ya iya. Rama, Kula mawon. kula wangsulaken dumateng panjenengan. Nah, Sebab sabda pandhita pangandikan raku datan
sak terusipun menika ngeten lho. Pasrah. Ya Dok, seton. Pun diaturi pirsa mawon. Taun iki babangan iso. Ya. Kabeh putraku dak timbali supaya marak seboh ana ngersaning Rama. Jalaran iki ana wigati. Manut pangandikaning Bapa Si Candala, ya simbahmu. Ing dina iki Sanya Prengga Adakarata pusar bumi lan cakar bumi wis padha bedah sangka tangane wong-wong ing Tanjungana. Mongko iki wis tekan Sanya Prengga. Tanurama bakal tumapak utawa temeka ing Hargapura. Mongko ya Nger, putra-putraku kabeh. Aja nganti wong-wong Tanjung Anom kae mlengket ing Kabupaten Hargapura tak jaluk kanthi banget tanggung jawabmu pinangka mbetengi Hargapura kuwi kepiye Nger? Rama, boten sah waslem Semelang. Wonten Waryana Argapura badhe tentrem selaminipun. Ayo Leres menawi perang campuh dumadi kula sagah pinangka dados cucu ing Ayuda. Semanten ugi kula betengipun Argana. aku piye? Menawi kula pecah wonten Raranggana sauger kangge kawetanipun Hargapura kula namung Lah putraku sing bagus dhewe kepiye? Kula nyengkuyung kadang-kadang kula. Ngono. Dados kula tak sing ngopeni prajurit-prajurit kula sing ngurusi tukang masak-masak. Nek ngono rasah dadak kesuwen aja nganti kedisian wong Tanjungan papaken prajurit sangka Tanjungan. Ngono mriki sithik. Bareng Rama. Iya, iya Mas. Surya Dana. Kamu aja wedi kangelan. Kono ulatana putra-putraku sing ngadepi prajurit sangka ing Tanjungan. Nang Mas